Tanggal 20. Tanggal piro, Mbak? Jawa tanggal 20 ruah. Kirim donga karo tanggal tutur. Iki teko tanggal piro malah nilo Oh iya, tanggal bulan. Kirim donga sing wis do sowan karo Gusti Allah. Nah, mantan pirang Mbak? Sininggal pirang tahun? 7 tahun. 8 tahun. Nah. Gelis. Pahancip Haryanto. Ayo. Nggih. Lagi aja biang bius sih. Pak Hanet. Arisan. Ya Pak Singan. Ngirim donga nggone Pak Haryanto. Pak Kiyaine wangon ya mulai. Sasi ruah mulai. Pak Ustad. Sing omahe anu apa?